Nah, al anjing laut sire. Iki jere kono lho Mas Taruna lho. Kethek beneran nek muni ya. Lah iya. Iki aku gumun kok gak salah blas. Iya, aku gumun metu mau. Wah, suarane dalange sapa kok apik dadak walah kesenge kok gosong. Lah aku ki utamaku kan keseng. Lho, heeh. Ya keseng elek iki golek wong. Eh, masa ta? Nek aku ganteng gak aku. Lah sapa? Ya mesti ketek oh Jito, oh sing elek kae ya ngono. Gak mungkin Jito sing ganteng gak mungkin. Gak sapa to kae. Oh Jito sing ireng kae to. Mesti kae sing roh. Lah terus sing maling pitik sapa to kae? Kampret. Kowe to aja aku. Mas sori aku mah pitik kok. Lho, abapem iki lho. Abapem apa? Alah gedhek megah. Oh kok kaya mambu celurut basa. Lah kuwi lho utamaku. Oh kowe. Unggulku ya ning ngabat kuwi mang. Aku ngesakno pengiringe lho sing. Nah, apa? Lho, lah sing sak tepak kodanan klucut. Oh, alah lah kuwi. Ana sing anu buke gedhe. Aku masuk angin. Tak kemu. Ya tenan iki. Mbok sumpah lho sing sebelah kono iki buke sing mau sak elep apa sak. Matur sembah nuwun iki sowan teng Ladan Prayungan Purwosari. Ladan Prayungan dalam Bapak Monasir nyengkoyong kajatipun mewah dhawuhipun Mas Irawan. Wah, Mas Irawan. Kalian Mbak. Mbak sinten? Mbak Muntik ah. Wah, Mas sapa? Irawan Subianto, Mas Wawan ngene Mas Wawan iki jan landung kok. Apa nih? Lho wonge no gedhe dhuwur. Lah yo kok landung, landung kuwi pikiran. Nek aran nggen ku landung. Landung kuwi pikiran. Landung. Tapok. Lho landung jerok pemikirane. Lah iso atik ngene-ngene iki ta. Ngene-ngene iki dalane mbah. HP mune ana. Lah nggih ngapunten nggih Mas. Bringose tipis. Ya aku ki nek madhep rono kaya ngoco ngono. Sapa? Aku. Tapok. Lah nek awakmu ngoco malah bujat to iki. Kocone nggih ngapunten nggih Mas Landung. Landung Mawan. Oh iya nggih Mas Irawan Subianto. Mas Irawan Subianto, kenalnya di mana kok sampai mriki? Kenale teng pundi, Mas? Oh teng mriki. Dadi mbake pas nyapu sampean lewat terus witi. Wik wik ngene. Aku iki kenalan karo bojoku ya ngono. Neng ndi? Ning sida dadi liwat yeah. Ngewik wik aku malah diantem kricak karo marotowo. Lha aku ndek bojo iki lho ya. Langitku ya marotua lagi setahun, tak tukono baby doll loro. Bojoku ya padha karo marotua bojoku. Masa bentuke padha? Bentuke padha mong bobote sak kintal 15. Tenane nggo gedhi lho ning jero ya nyatakno tenan. Tenan lah wonge gebres aku mencelat ning pinuwun kok. Lah gak iso. Asing pleti. Oh. Tenan lah tak tukono baby doll loro. Lah wong kepledang, pleding esuk-esuk ya tak derani yo bojoku. Ngene to, pleding to. Lah yo ngene iki. Ya tak kenekno mak tek ya ini kok wis mek banyu. Ya ini kok wis buntel apa kuwi jajan ya mene kok wis bojom kana ning kamar mandi. Nek ora ngono tak pleding ini tak yo ora trimo tak seblek ngene tak rogo gandose piring. Drodok. Lho lah aku ora ora dadi angkelengakno. Bojo mados lek wayu. Dadak marotowo aku seminggu rak dolan. Terus ngene, modelnya agar marotowo terus ngene. Iya, iya. Cah bintu. Angger podo liwatan ngene. Cah bintu. Iya, iya aku derani njablok marotowo, Mbah. Aku agar geten. Iki lho mantare Bojone Rahmat saking Sekar Ayu mriku. Sekar Ayu kalian syutingipun. Heeh, grup pokoke lah. Grup. Nah, wis pokoke syuting sound system. Korjen ki saka kono kabeh. Nah, iki tukang ketipu. Ngeng kula gumun. Sapa? Kok gak nggo seragam dhewe kok kaya bentang RCTI sing bercang ijo. Ya sakmono kuwi gedene kok. Oh, alah kuwi jenenge Mas Arman. Oh, Mas Arman. Oh, ae tau ngedos bareng ya. Ya, kowe kan ana iki cah Bon Agung lah ya. Bon Agung sapa? Lah gak cah Bon Agung. Kuwi Julis kok. Oh, kuwi tak derani kuwi. Iki cah Kali Dogol ngono kok. Kali Dogol. Iya. Gak klebok ta iki. Kok nggon kono anae ning kono kuwi aku ndenane tuku kopi sing larang bubuke ya. Masa? Iya ndenane aku tuku kopi sing larang bubuke. Paling 200 3000 to. Lah tuku kopi sing larang bubuke. Kopine 200 bubuke 100 Mbah. Kelina rono. Sorry no. Ngono kuwi raja aja. Kene lapangan tembak ra dunung kok. Lapangan tembak. Nggih, ngapunten nggih Mas Landu anu Mas Irawan nggih. Mas Irawan rencananipun pinten momongane? Gangsal. 5. Ora apa-apa. Enggak masalah. Mbaknya berapa? 2. 2 berarti 2 karo 5 7 nggih. Nek gagal coba lagi. Oh, nek gagal coba lagi. Lah kandhane jamune apa? Jamune apa kok iso katek gagal ke? Kepo. Oh, jamu kepo. Ih anyar Mas jamu kepo.
kok jamu kepo anyar to? Aku ndek mbiyen ngombe penisilin iki. Lha iki kok kepo iki? Kowe koreng Mas. Lho lek nganten langsung nyandak aku kuping kok dingene koyo dimut kuori. Jamu kok koreng iki. Terima kasih ngerokok enggak? Mboten. Sip, jangan merokok merugikan kesehatan, oke? Okay? Lah aja. Eh, lho kowe kok ngerokok? Lah kuwi lho. Iki ndak ngantene dagelan yo nang iki ketok. Ketok iku lha kowe kok ngerokok. Anu jajal Mas. Jajal nggih. Ngapunten nggih niku wau jajal kok anu urung dikeki ya aku. Sangkem ora-ora saru. Ora-ora ora. Kowe iki seniman. Seniman. Lah mau sang ngerokok. Nggih. Lah kok nek kene njaluk nggih ngapunten. Kowe njaluk apa sarwa nek dikeki? Surya. Lah aku. Lah aku. Lah kowe opo iki Samsu iki? Aja ya rudal ae lah. Opo ZA ngono lho, awakmu pantes. Iso jalu Samsu. Samsu. Ayo iki selak sore dadi joget lagi. Selak sore. Ayo iki nduk pengapit ayo. Iki sing jogete apik tak wenehi dhuwit 20.000-an. Bayane calon. Calon apa? Mayit. Saya iki piye lha kok. Lah awak kabeh ya tetep mayit. Eh awakmu pengen mati nguri apa mati dhisik? Aku kok ngono lah. Eh lho gak iki pertanyaane loro mati nguri apa mati dhisik? Nguri nguri wis. Aku tak menyaksikan arek-arek dhek kok lagekan. Gomik saiki kok seneng mati nguri wong. Lah wong wedo mati kowe karek dengir dhewe sapa sing ubur. Iki gomik. Mati nguri apa mati ngarep? Nguri nguri wis mati nguri. Nguri ya. Kowe wong mati ngarep. Gak wis gak. Mati ngarep iki nggenku kancaku lho nyuntikno. Iki mati ngarep. Wis jeneng. Lah kowe aku wis tau. Eh yo kowe kan kena kencing manis yo. Ora sambo obral. Lah aku trimo penyakitnya ngeluh panas pilek dan sebagainya. Apa? Apa gak nek gengsine? Nek gengsine. Lara kok trimo pilek watuk, pilek diabet. Oh, ala penyakitnya kok bangga. Bangga dulu melocat ngono. Kene bar nebus sobat 350 bangga. Tanggapan arang-arang lebu sobat. Aduh. Oh, ala sing mbok jolo wedhus mending korengen ke. Lali aku. Namanya siapa, Mas? Sahrasi. Oh, Sahrasi. Ambrosi. Ambrosi ning kum. Sahrasi. Oh, ya kok nyuwene niku. Idoni le nek gak ono le. Aja idoni le tapuk sandal ya. Oke okay, ya, heeh. Gelem napuk sandal. Iki ki modele tenan lho cah iki kok. Pok ngono klenger aku. Njaluk dhuwit apa ora? Njaluk. Piro? 200. Rongatus lah wong aku bayaran 25 e. Aduh mule sesuk ado lemper no ki aku. Moko mek gen empere. Modal pemain wis gen empere. Ya namanya siapa cantik? Esi. Oh, es krim. Kilo es krim. Anu gak sanggup teh pas Dek, ngono jaket angel. Satunya. Namanya siapa? Salwa. Oh, Mbak Salwa. Salwa. Cita-cita jadi jadi guru. Guru, guru. Bagus. Kamu Cak. Cita-cita jadi dokter. Dokter. Kamu ya. Cita-cita jadi tentara. Oh, jadi kentara. Kuwi nggo nembak sireh kampret wis dadi ya. Aja to. Minta lagu apa? Minta lagu. Minta lagu apa? Minta lagu yang dumang. Oh, yang dumang. Kamu minta lagu Morena. Morena. Kamu minta lagu Dendut. Dendut. Apik lho kuwi. Apik lho. Iya. Terus lagu dangdut yo, engki niki samproh rene oleh. Nek dangdut. Jaluk penyanyi sing di milin. Ya enak yo kita. Oh, enak iki tro to. Iki layak man ono nek gak sempal pikange. Sitok tro. Aja. Lah bojomu kan ono kok nyanyi kok. Aja bojoku kok mlambles kabeh. Yuk, hadirin semuanya. Langsung aja kita tampilnya. Kan. Lah aku senanganku kendi mbok kek ikan iki lho. Aku kendi. Kata-katamu lho. Kata-kataku. Aduni. Ndang nganggo jamu. Hadirin, yuk langsung aja bersama artisnya Kota Jawa Timur siapakah dia, Bro? Sapa Lek? Sapa ono lho jenenge aku ya Rara. Heeh. Monggo Mbak tekek. Ya pas lho. Anu Lulu. Iki dikancani iki to ya, sakne sini. Nah, yep. Sing gedhi kae kaya sing. Mbak ber. Ya, berempat gak apa-apa ya. Gak siji, heeh. Oh, lho kok siji loro lah, ya. Loro. Ayo ya, sini, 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 Dek. Sini, ayo, ayo. Lulu. Ya wis, aja cedak-cedak Mas Jito. Duh.
tak pikir aja cedak-cedak Mas Kampret mergo ana sing nunggu ning. Alah-alah kandhane wis tak CTM kok wis geger. Enggak ngundang aku terus mana? Di ini apa lo cedak papah cicit to ya? Wah, papah kok kaya bedindang. Duh. Lopok enak bedindang. Lah apa? Lah kene orok-orok bedindang, bedindange cilik, lah kene gede kok. Orok-orok ya. Heeh. Agak bangka lah. Yes. Semangga sini berdua. Melu kana ya. Ya. Berdua ndak enggak apa-apa. Ah, berdua. Ya sini Bebep. Iki kaya Kanjeng Mami iki. Lagi sok gedene kaya bojoku makire kok. Iki modele ya kaya bojoku iki. Aja kereng ya, Nduk. Engko nek ndasku mimpes ya. Engko ni blangkon sandasku ngantek munting. Iya. Iya. Lagi gak mbok katoki sik, Mas. Takoki kok katoki. Menawa katok. Kowe katokan piye? Ora. Kleru wae iki takoknya. Aku. Ya kamu kan tidak dunung. Oh, saya itu sudah dunung ndek ingin berngombe. Namanya siapa saya? Linda. Siapa jenenge? Jenenge sapa? Singo. Ndang kowe takoki. Siapa namanya? Sindep. Singo bar Sindep. Sindep singo. Goyang ya. 50.000 sing gedhe sing cilik 20.000. Heeh, engko nyuwun Mas Kampret nek bari yo. Yo yo jelas sapa sing diminyak kuwi. Sopo? Lah aku takok sopo. Lah aku ora gablek kok. Aku nang kene yo kere kok. Oh alah, ya wis padha wae. Semangga. Yo jeket semuanya yo. Mas Kampret, iya dek. Itu sepatu kamu kok jebol sih?
Lah kok rangen. Lho itu lo sepatunya itu lo kok gaul banget sih. Susra popo dek. Itu tukunya ning ndi sih? Kamu tidak dunung ya? Iya saya itu belum roh mas. Ya nanti saya kasih roh. Lho saya itu mbok yo dindari gitu lo biar saya roh. Nah iya ya, saya. Iya tolong kan, didoin dong. Saya kan sudah mekas tadi. Mekas kok. Pesone wong ndi to? Iya. Aduh iki anu sing mas paringi barongan ya mas. Adek jenenge sing ndi? Sing di adik. Adi, oh iki. Ale barongan le. Ayo barongan. Oh oh he he santo engko terus menek gedang. Ayo. Ayo le. Oi. Oh buah bu, buah. Apa pegak? Anu amplop Pak M pun lali loh, gih. Pak siar nih, hadap kamera, hadap kamera. Kamera, kamera. Oke, oke, sini. Dua pertanyaan 20 detik kalau gak bisa jawab bang. Pas kalau ada waktu saya ulang kembali 20 detik sering. Duh, aduh, gue liat dek kacek selawe kok cangkemku nyonyor. Pok. Oh, kamu jangan gitu dong, Beb. Kamu baper sih. Eh? Kamu baper sih. Baper ki apa? Rajun lo kok aku muni tak. Wah, oh, lapanganane gendar kok baper. Oke. Okay. Kayak kepo bareng mau. Lho, lah yo kepo aku yo ora ndunung. Njaluk kanca sing dile. Eh, pilin. Nah, yo parani to, parani cekel sikile seret. Udah keren tangan aja gelut. Oke, oke, oke. Yo, sing wedok njaluk sing ndi? Oh iya weh seluruh kabeh. Lah aku sih kamu mana apa? Eh? Cok dah. Alah ben karo wong tukang buntut sego gak apa-apa kaya. Lah iseng kaya. Ayo hadap kamera semua. Ini lagunya apa? Lagunya apa? You capcus deh. Ya sini. Capcus. Lu capcus deh. Ini bacone bincang yang dibacok gak sih kan. Ayo sini. Oke. Mbak E ngono cah marai Mbak E kilo kerana. Iya, Mbak E. Si El, si Ul. Si Ul. Namanya siapa? Yem. Yem lagumu apa Yem? Rakwat Mbak. Rakwat Mbak. Yem kok kaya tukang pijet genku ya. Siapa kan? Yem nih. Sari Yem. Sayem Mbak. Sayem eh. Kamu? Jah. Oh iya. Eh. Cah. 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 Lah kene wangi lah. Kene kok mabuk tebon. Wah, rotok lah. Wah, udah ndres. Krok krok. Ala biasa. Biasa apa? Dek nane nyuntik ora biasa aku. Paling gatel kok. Kamu? Celeng. Celeng. Jenenge Celeng? Celeng. Oh, yuk. Mas Celeng nyuwun lagu apa? Kanca Mesra. Oh, Kanca Mesra. Anda? Garo. Oh, Garo. Namanya Anda? Raro. Oh, Raro. Tolong nek Raro konane jangan dicekethem nah. Cul neng ku neng meletok tau sapa tanggung jawab. Ya monggo gak roh lagune. Ya lagune diaturi apa Mbak Lu? Oh iya ah biasa sang kerja perawan nek nyekelimik kan ngene. Oh nek rondo wis ngene kabar pisan kewer kewer pok. Yuk yuk semuanya ditarik tambangi ya kanca mesra kanca dewi Arjuna iki kanca-kancaku kabeh. Iya Teh. Grup kadro kadro saya itu lihat kamu itu jemberen gitu deh. Masa sih? Iya saya pengen ngidonin kamu. Waduh jangan tak gue aja loh. Maksudnya sing bacok ki ora sampean, malah bojone sampean sing bacok aku to. Maksudnya tak bacok dengan cintaku. Oh, iya. Sudahlah ini gilanin banget deh. Ya iya deh. Heeh. Yuk. Sampai deh. Yenda sawono tembi pas. Ya sampeun kula bojoku yo sampeun iki. Ati sliram. Ya kemudi iki nemu sawatas konco. Podoro wani ning ngungkap tresno ning pandang gemerlap yang mripatmu terpandang gambar waru ning atiku nganti kapan abet iki ora mbok dukung mung dadi kanca mesra mergo kabang dan cinta.
kan suka yang bulat-bulat